Lari-lari dek winginan ini ku juara setunggal kong. Alam syukur, syukur. Kulo nginepe ten sakwetane kong, Iya. sakwetane lokasi. Jumat kulo berangkat. Seneng, mama. Kabejan nggih kong nggih. Iya. Kabejan. Nah, nggih kadang kados naga dina ngoten niku nggih mesti nggih mboten mesti. Nggih, Gus. Pinter jaya wae dhewe Nggih, nggih, nggih. Tapi ya mesti ora mesti. Ya ora tenda ora ya kabeh wae enggak. Juntari naga. Nggih, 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 nggih. Cari ini apa? Nggak apa-apa. Tapi saat ini kata kok lari-lari nem-nem belajar Jawa kong. Iya, kan cuma jaya. Nggih. Ngomong-ngomong, ini saya jilai pelajar apa? Tata irama. Toto Iromo. Iya. Toto Iromo niki kalih Toto Kromo, mboten? Iya, sopan Sopan santun. santun niki nggih. Itu omong sak omong kudu diatur siji karena ini diwaca ya lah tapi gue dunungnya aji dunungnya selamat ya abang nih gue sampai becek gak gue senengnya hati nih liatnya ya orang yang berbeda tapi tetep jasi tetep bawa ya selamat ya. Anggone sak sembarang kan duit sopan santun tetai romo enggak ungguh ya kadang-kadang tabuk bang ya nak singgah tak atur kayu rana-rana wala sase bisa mengurai wajib gawe dono suka renaning apa wae itu merapi sama ini gawe seneng nih. Mereka kamu siji to Gus. Kali basan itu tembungan nyeneng ke ya seneng ya kan. Kali basan di rokok sak mutan. Dimut ya wis seneng. Dulu di sasen. Yang berjalan ya seneng. Orang kata ake-akean kan orang mampu. Ya langsung mampu. Berak-berak ngeruang itu peksa. Kan barokah kan ini ganjaran gitu. Oh apa. Ada di mana-mana ya. Kelompok apa. Iya tak kesini. Gengge. Karungan beras. Padahal mau syarat. Jualan orang duwe. Sak kilo, karo tengah kilo. No. Masih kintalan ya kok kintalan. Kakak ini. Kintalan itu kintalan. Kata tiang pinter-minteri, kong, kong. Kata kesehatan ya iku. Ana kanggone yami kok. Sesare pamong yo piye. Ya yo. Sekolah wis dijo meneh. Sekolah iki kok dasarane. Ya pamong apa wae kok durung ngerti. Cacare wajibnya pamong ki piye. Kudu ngayu, ngelintang ke bulan, bumi nyamudra, dahana, warna-warna. Penjelasannya pripun nih kukung? Penjelasannya, tegesi jadi lintang, bisa anuntun dalam sing padang wong kang keliru. Tegesi rembulan, ngademi madami wong kang susah kang kepetengan. Petengan. Mau bintang iku nuntun. Tegese samudra jembar.
nampung sedaya kok nggih. Iya. Wong elek, wong apik ngoten nggih. Ora kena mbena kasep. Oh. Keliru dibenerno. Luput kae pangapura. Wajibe. Samudra. Nah, saiki yo jarang kok. Pakai kok ngayem lo orang kadang itu kepentingan saya itu kita aduh ya dumet-dumet contohnya agak sebelum di perkara sike di kepentingan sike itu angel-angel kok perlu ini apa dan betul duit enggak kepepetan ngaturi duit kan pun enggak ini nanti lakuk kayaknya roto ngerti nih gugong iya cepet tuh berarti Baitul Muharram, Baitul Makmur, Baitul Muhaddas niku ngeten awake piyambak kok. Ngeten kene iki. Iki kabeh nek ngene. Oh. Nek kene iki ya. Nang mustaka iki. Mustaka nggih. Mustaka iki. Sira. Kepase bane yang nur suksma mulya. Kabeh iki prajurit ya. Kalau kan jenis wong pendawa, pian jenis wong pendawa kabel tinggu orang dunia ini ya agama pendawa terus Jamus Sastra Kalimasada Jamus Sastra Kalimasada Kong, Sunan Kalijogo niku sinten kong mas niku? Saido. Sunan Kalijogo ku Saido. Raden Said nggih kong. Ya. Saido. Oh, Saido. Jeneng Saido ngoten. Pianten Tuban kong. Tuban putrane bupati. Oh, nggih. Nggih, nggih. Saido tunggale buyutku kuwi. Oh. Brandal nggih kong riyen nggih. Berandal iki mergo sing dibrandal niku sinten to? Lokajaya kuwi. Kuwi gawe ontran-ontran. Ya. Ora iso nandingi. Wong jiwa loro. Guru saya iki satu brand. Nanti jae nara cara dadi brandal. Ora bisa nyekel, jadi den dadi kuwi. Terus tukarannya tengah alas mengurut candak karo tatap no hilang kabeh mati terus nyuwara jaduk sama nunggal karo yang saido sesile loko joyo tapi ku nyawa orang-orang ini melu tambahan ngene yang saido heeh jeng berandal ngecu ngampak tapi ora mateni wong ora pengen sugih pengen mulya ke rakyat do lesu nggih nggih kaya tiga kecekrek nggih ya ora manis ora mikirno nasibe kawulalet ngono nggih apa-apa gudangan tinggu setor, no, orang tinggu nulung rakyat, nanti kagungan ramane dia lah gudang ya, diusungi, ya, rakyat-rakyat menekuwi, terus saya di pintenah karo wong-wong, darani jadi
nyarang bojone wong nang demeni ngono. Kae yo ora. Lah sing demeni sing maling kuwi ya sing lapor kuwi. Nah, tapi kanggo conto ya kan. Ya dituruti ramane ya bersa. Nah, anak itu temen di Palu tuh tangannya ini. Ya anut wae di Palu. Terus ditangisi karo ibu dulure wedok kuwi. Oh, dulure. Dulur tunggal ibu siji bapak. Terus kok dijuluki Sunan Kalijaga niku kenging napa, Gong? Aisyah juga awak sakut jur nanti maksudnya nanti pelak no. Orang ke Sunan Kalijaga kono kene nah, ini apa dewe iki Sunan Kalijaga bener lho sing jaga rene wong iki nggih nggih nah, jenengan ngaran ngedelak ditotan nang nggih ayang-ayang dulur tua kok nggih ya mlane nek wayah beduk bunder lah kan kita tengah nih kayak kawah ya bunder lah sih lah ini tuh rakyat tuh ayam ayam nih jam rolas nenek Mario jam rolas ya ngatur kan marik marik ono rupa tapi kok gak kena dijumput gak kena jak omong iya lah. Aku naik, wangi teman-teman wes ngelakoni temen, merakakan balat, wayah balik, manggon ngarep, nuntun, balik nak langgengan, no. Wayah kapundut gitu nggih. Iya, saya tak seretan ni. Sak setan kok kaya aku, pengen aku ora aku. Ya padha. Ku jaman ibu gua. Apa sedo yo ngono. Ngocek. Aku lho, Cuk. Ya kuwi kok aku Insya Allah, geng. Ya nek sing dalane dulur tuwa. Dulur tuwa. Ibu Erien nggih remen tirakat ngoten niku, Gong. Ya wong wedok. Oh, ya seneng ta kehaten. Nggih. Nek bapake paling nggih, bapake jenengan nggih, romone jenengan nggih. Coba sak nama wong pian nek terus. Nggih. Seneng nglakon iki. Wong sak iki ora seneng. Kok ayu seneng nek iki oke. Nggih. Ya rata-rata, aku semua rasa yang duit. Iya. Ayam macam-macam.